Paket irengan, Mas. Pakai irengan beto Mas kok paket irengan. Paket komplit, Mm-mm. ruang dapur iki, Mas. Ruang dapur. Oleh meja makan warnane ireng, motifnya batu marmer, kursine enek 6. Iki bangsane apa to iki kok kaya ngene iki modele? Bangsane apa to gak dirungokne nek Piye. Meja makan iki ki, Mas. Wong kuno Mas ngene iki. wong Madange kuno kene kalah. ngisor iki lho, heeh. Madangmu sing ndongkrong berarti. Iya. Nah iki bahane ya to. Mm-mm. Iki plat besi, iki gawe kaca, motifnya batu. Iki wesinan wi, dadi kaya apa to? Besi iki, Bos. Oh wis jelas iya. kuat. Berarti sikile wesi. Heeh. Kacane meja. Mejane kaca. Oh iya lho, Mas. Olah alik. Lah iki sofa. Oh Bane iya. empuk. Berarti empuk ya wi? Nah, iki nomor 1. Heeh. Nomor 2 iki. Nah, iki nggih dapure, Mas. Enek singgol modote. Wah iki jenenge dapur komplit siap pakai. Komplit siap pakai. Iki enek rak piring troline. Mm-mm. Komplit sak lemarine nggo adah panggang ben gak dipangani kucing. Oh iya cocok iki. Sak nggon isae-isae, Mas. Wah nggon isai-isai kono wi. Saya iki ku dalem piringe ning kene. Lah wi sing sebelah kuwi. Sing sebelah nggih gadah kompor to. Oh ada kompor 2 tungku masuk iki. Nggih kopi, nggih goreng sego. Heeh. Ki yo gak usah kuwatir we. Piye. Nek bengi garek dicokne lampune wis mekan. Oh alah ke lampu to bae. Dadi Piye. kopi barang apa goreng sego wis gak wedi petengan, Mas. Oh iya. Iki bahane apa iki? Iki bahane aluminium komposit panel sing anti rayap, anti tikus, anti api, anti air, Mas. Iki sing ACP kae ya. ACP. Oh iya. Paketnya pirang juta ini ya? 7.500.000 tak kei loro iki. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja. Bayare cot, Mas, pisan tok. Cot ke piye genahne kok cot ke? COD barang teko dicek, dideleh nang omahmu, deleh pawonmu lagi dibayar. Tanpa DP. Tanpa DP. Oh, kita gelis sini lho Mas tanpa DP niki lho. Cara pesen iki langsungnya piye? Bawahi bioprofil lengkap to, Mas. Betul ya kene, mbok lewat ya kene. Oh iya. Salin ya kene. Oh iya, heeh. Paket 1 juta. 7.500.000. Paket dapur ya? Pakai dapur. Komplit. Komplit. Cocok iki. Yo.